B. Bapak Ibu kudu merestui. Wow. Bapak Mergo Ibu Kudu kudu merestui, mergo restu wong tuwa ki padha karo ridone pangeran supaya anak turune dadi keluarga sing bahagia. amin. Bapak Ibu kudu Merestui. Terus A, B, C saiki. C. Cukup dibawa ke KUA. Sah. hebat Mungging pripun agama, Mas. mungging negara. Hebat, Iya. hebat, hebat. Iya, Wong iya, modele ndas-ndasane kaya cilok ini lho kok iso Ngawur. tembung sak tembung iki kok ya iso lho kok iso. Ngene masa gak cilok. Nggih. Ngawur ngene kok cilok. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Tak kira Panas. lencung. Tak kira lencung sirahi ya, Pak. Tahu. Tahu bulat. Kuwi sadurunge duwe dadi manten Heeh. konsepe ABC. ABC. Lah nek wis diwisuda pinangka temanten wis sah menurut agama lan negara konsepe Wis apa? omah-omah Wis omah-omah. tetep A B C. Lho kok ABC neh. Kabeh rumusnya ki A B C. A yang pertama. Anak istri yang diutamakan. Wow, nek wong Nggih. omah-omah Nek wis itu, omah-omah. Yo wis anak omah-omah. istri harus Utamakan. diutamakan. Terus B, Bungah susah dilakoni wong loro. wedan jelas nggih. itu. Pak Lurah medun langsung menehi DP iku jelas. Lah DP panjer to. Heeh. DP dupak. A, B, A, B terus saiki C. C. Cinta sekali untuk seumur hidup. Weh. Kabeh ya anak Alah, kuncine. alah. Masa Nggih. ya kangge wong omah-omah tok. Ora wong omah-omah tok. Lah apa? MC bareng kuncine ya mung ABC. MC protokol Protokol dalang manten. dalang manten yo cukup ABC. A yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, pembukaan. pembukaan. Terus B, B, Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian, bagekke. bagekke. Terus C, cukup sekian, terima kasih. Alah, lah kok cekak men. Cekak awas kok. Oh iya. ngono kok jare kena kanggo patuladan iki lho. Nggih. Kowe iki ya nuwun sewu, kowe iki pernah tuwa, temantene iki pernah enom. Paling tidak kowe iki sebagai wong tuwa iki kudu menehi pitutur sing apik karo wong sing luwih enom. Sebab wong tuwa iki pengalamane wis luwih akeh, ibarate mangane uyah wis akeh. Mulane wong tuwa nek karo wong enom iki mesti apik wong tuwa. Nggih to, Mas? Ayo mesti no, Lah. pengalaman hidup iki wis akeh kok. Lah dalah. Loh, Piye tur Mas? wis temoto atine. Piye balenono leh ngomong mau kok gak patek genah. Lho, wong tuwa ki pengalaman hidup sudah banyak, mangane uyah wis akeh, mulane wong tuwa ki nek karo wong enom mesti luwih apik sing tuwa tinimbang sing enom. Wis mesti nek wong tuwa luwih apik. Ya jelas ta. Tenan yakin wis apik. Yakin. Kowe ngerti sengkuni. Tengkuni nek Mas Bayu paham nggih Mas Bayu Ya ngerti sengkuni kok. Ngerti sengkuni ta? Ngerti. Kowe ngerti Puntadewa. Puntadewa ngerti. Sengkuni karo Puntadewa itu ndi? Tuwa sengkuni Apik endi? Sengkuni karo Puntadewa. apik pun. Ah. Iya Mas. Oh iya bener ya. Iya. Oh, Sing iya, sing, bener, Mas, bener, nuwun bener. sewu ya Mas. ya. Plonga. Karepku ki sing mbok nggo conto ki aja wayang kulit kene iki. Sing Lah, mbok nggo conto ki daharan sing disuguhne mau lho kan kena kanggo conto to. Apa wae nek sing enom, contone kaya pelem, kaya buah, kaya apa gedang mau. Kuwi nek sing tuwa, kuwi piye rasane? Legi, Nek enom, sepet, pelem nek tuwa. Nek legi, nek enom, kecut. dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kuping mundul kowe. Jadi panganan apa ae Nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. nek tak omongi. Apa? Bojomu neng omah tau kelan bung. Tau nyayur bung. Sik rada rono Mas. Ngene lho ya Mas ya. Pelem ya. Pelem, Kuwi nek tuwa legi. legi, Nek enom, kecut, gedang nek tuwa, legi, nek enom, sepet. salak nek tuwa. Loh, legi, Nek enom, sepet. dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu, hup aja mbok bantah. Jadi panganan apa ae nek tuwa Luwih enak tinimbang sing enom. tak takon aku. Takono. Bojomu neng omah tau nyayur bung ora? Tau kelanjangan bung ora? Ngene lho ya Mas ya, pelem ya Mas ya. Ya Pelem pelem. kuwi nek tuwa legi. Legi, Tapi nek enom kecut. kecut, Gedang kuwi nek tuwa legi. legi, Nek enom sepet. Sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. panganan apa ae nek tuwa Enak tinimbang sing enom.